Hatimu buta, buta karena tabir kepalsuan. Yesai Letra. Coba tidak putus membuka mata hatimu. Coba menuakan tabir penghalang cintamu dan cintaku. Ku tahu kau terjerat dan terbenam dalam kepalsuan. Cinta tak dapat lagi membedakan siapa dan yang mana. Terbangkan tirai penghalang di hatinya agar merasakan getarannya jiwa. Wahai burung buta suara, dengarkan lagu untuknya tentang cinta agar hirau akan hatiku yang lara. Apakah belum juga kau mengerti atau memang tiada cinta lagi? Telah ku paparkan segalanya padamu, siapa diriku. Ini ku serahkan kepadamu untuk menentukan sikapmu. Dan ku terima itu walaupun hati pedih dan merana. Seorang pun bisa memaksakan cinta. Angin pengembara terbangkan tirai penghalang di hatinya agar merasakan darahnya jiwa. Wahai burung buta suara, dengarkan lagu untuknya tentang cinta
serahkan segalanya padamu, siapa diriku. Kini ku serahkan kepada menentukan sikapmu. Kan ku terima itu walaupun hati pedih dan merana, karena ku tahu tak seorang pun bisa memaksakan cinta. Tanpa kamu hidup ini tak berarti. Tanpa kamu jiwaku terasa sunyi. Bukan bibir ini yang menyatakan cinta, tetapi hatiku yang berbicara. Tanpa kamu hidup ini tak berarti.
kabeh padha ra ngerteni lungamu neng ngendi pirang taun anggonku goleki seprene urung bisa nemoni wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lila aku lila ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senajan wektu mung sedela tanggo tombo kangen jroning dada wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku satemane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lila aku lila ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senajan sagedhe penata kanggo tombo kangen jroning dada senajan wektu mung sedela tanggo tombo kangen jroning dada Satu kali kau sakiti hati ini sudah aku maafkan. Dua kali kau sakiti hati ini juga aku maafkan. Tapi jangan sampai tiga kali, janganlah, oh janganlah. Cukuplah sudah, cukuplah sudah, jangan kau ulang lagi. Sedari dulu sudah
katakan siapa diri ini. Sedari dulu sudah aku katakan, janganlah kau sesali. Tapi kini kau coba menyakitiku. Mengapa, oh mengapa? Cukuplah sudah, cukuplah sudah, jangan kau ulang lagi. Kalaulah memang ada yang lain selain dirimu, katakan katakan sejujurnya, janganlah kau bersandiwara. Aku tak mau, aku tak mau. Kalaulah memang begini akhirnya, lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Datang kepada Bapak Surman. Sedari dulu sudah aku katakan siapa diri ini. Sedari dulu sudah aku katakan, janganlah engkau sesali. Tapi kini kau selalu menyakitiku. Mengapa, oh mengapa? Cukuplah sudah, cukuplah sudah, jangan kau ulang lagi. Kalaulah memang ada yang lain selain kau sayangi, selain diriku, katakan sejujurnya, janganlah kau bersandiwara. Aku tak mau, aku tak mau. Akhirnya lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Saya ucapkan terima kasih. Oh, lagi pemanasan Mas.
saudara. Baiklah badai sana, coba saudara. Cabiak-cabiak si bulu ayam, tak kadang rapi kadang meranggang. Kita salah biasa ketiduran, gadang bayi dalam rundiangan. Kakak juga rajin, kaki mangkuk keberan. Kakak coba rajin, jauh
payah, akhirnya kau pun tercaplok buaya. Penonton harap tertuju, sampai cinta apa obatnya? Jangan takut sayang, Apa obatnya, Mas? tapi cinta kok. Oh, iya, Mas. Bohongin, dikibulin, kok mau aja. Aku harus bagaimana dong? Apa harus cari ganti atau harus nganggur dulu? Dengarlah dulu, kalau engkau mau ada usul untukmu. Duduk, gua ada usul. Sul. Ada apa sih, Bu? Sibu. Jangan ragu dan bimbang, aku kan segera datang, siap untuk menggantikan buaya yang kau takutkan. Dari sekarang kau harus riang, mari kita bergoyang. Nonton harap beri petunjuk, sakit cinta apa obatnya? Dibohongin, dikibulin, kok mau aja. Aku harus bagaimana dong? Apa harus cari ganti atau harus nganggur dulu? Dengarlah dulu, kalau kau mau ada usul untukmu. Duduk, gua ada usul. Sul. Ada apa sih, Bu? Sibu. Jangan ragu dan bimbang, aku kan segera datang, siap untuk menggantikan buaya yang kau takutkan. Dari sekarang engkau harus riang, mari kita bergoyang. Penonton, kini ku dapat ganti. Syaratnya ku minta garansi.
Dek, aku pancen lali Dek. Wong sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki katon ayu. Ojo dadi ati Dek, aku pancen lali Dek. Wong sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki katon ayu. Bener lho Dek. Ojo dadi ati Dek, aku pancen lali Dek. Wong sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki katon ayu. Ojo dadi ati Dek, aku pancen lali Dek. Wong sliramu katon siji. Wingi katon lemu ning saiki katon ayu. Yo, mantap jos. Dia tuh melanggar ibu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padaku. Amin Allahumma amin. Yakin dia tuh besarkan hatimu di dalam mengaruh
piatu malang nasibmu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin Allahumma amin. Yakin piatu besarkan hatimu di dalam mengarungi hidup yang penuh tantangan ini. Amin Allahumma amin. Asik yo. Sungguh engkau manusia mendustakan agama, apabila mereka kau sia-sia. Wahai engkau hartawan, coba ulurkan tangan untuk membantu mereka dalam kesusahan. Yakin piatu malang nasibmu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin Allahumma amin. Yakin piatu besarkan hatimu di dalam mengarungi hidup
janjikan, bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya celaka. Karena hati kau sakiti, kurang apakah yang aku ingin. Baik sudah, cantik juga sudah di matamu. Musim panas kehujanan, pantas saja diriku selalu dalam keresahan. Asik yo, kembali back. Let's go. Record. Kau janji-janji, kau kawan-kawan, kau janjikan kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Kau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Biarlah diriku sendiri saja. Musim hujan kepanasan, Dia pakai payung. musim panas kehujanan, pantas saja diriku selalu dalam keresahan. Yo, kembali back. Selendra. Oh yo. Kau janji-janji,
kunjung berjumpa. Sedangkai bunga padi kau selipkan di rambutku. Aku tak sanggup memandang tatapan bola matamu. Di pesta panen ini kita bertemu kembali. Seakan telah tertulis cintaku dengan cintamu. Cinta matur nuwun. Dengarlah suara suling gembala yang bernada rindu. Iringi langkah kita menjadi saksi setia. Sayangku, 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 dirimu telah tercipta hanya untukku. Sedangkan bunga padi kau selipkan di rambutku. Aku tak sanggup memandang tatapan bola matamu. Di pesta panen ini kita bertemu kembali. Seakan telah tertulis cintamu dengan cintaku.
cinta. Tapi kini semua harapanku telah punah. Selendang sutra darimu tinggal kenangan. Aduh buyung, mengapa lupa padaku? Selama engkau di rantau, kutunggu-tunggu dirimu. Berliku-liku janjimu, berbelok-belok cintamu, sehingga aku cemu pada dirimu, pada dirimu. Aduh buyung, mengapa lupa padaku? Selama engkau di rantau, aku tunggu-tunggu dirimu. Jawi tinulisi serat Rama mangkene munggo kencare rahwana jangan engkau hanyitra Dewi Sinta Anoman ingkang diduta geger ngalengko den apa yo apa
belakang dikondisipkan. Dan juga kami haturkan selamat datang kepada keluarga besar dari Lampung Sugeng Pemanggihan. Moga-moga rawuh panjenengan dados amal kesehan. Amin. Yuk selawatan yuk. Allahumma sholli ala Muhammad.
wong ayu tresnomu kinarya tombo susah jroning batinku anggap nang rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu narungi banyu setyara tresnoku ra bakal sirna senajan nyawa puncet saka raga yen tresno ra bisa dipisahno monggo Pak sing ajeng noncan niki tasih enten loro iki Pak.
aku sinare rembulan nambahi dosae atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyekake aku kok aku Sakno yo Mas. Cek diapusi. Oh, kok gede aku. Hati
hatimu dalam menghadapi hidup yang hampir mati ini. Jangan tangisi, jangan sesali nasib kita hari ini. Lupakan saja beban derita, marilah kita berdoa. Walaupun kita tak punya, doa kita pasti akan Ia dengarkan. Tidurlah anakku, tidurlah istriku, walau beralaskan koran dan berselimut awan. Jangan tangisi, jangan sesali nasib kita hari ini. Lupakan saja beban derita, marilah kita berdoa. Walaupun kita tak punya, doa kita pasti akan Ia dengarkan. Tidurlah anakku, tidurlah istriku, walau beralaskan koran dan berselimut awan.
siapa diri ini? Dari dulu sudah aku katakan, janganlah kau sesali. Tapi kini kau sakiti, menyakiti. Mengapa, oh mengapa? Cukuplah sudah, cukuplah sudah, jangan kau ulangi. Kalaulah memang ada yang lain Sayangi selain diriku, katakan sejujurnya, janganlah kau jangan bersandiwara. Kalaulah memang ada yang lain yang kau sayangi selain diriku. sejujurnya, jangan bersandiwara. Dari dulu sudah aku katakan, siapa diri ini? Sedari dulu sudah aku katakan, janganlah kau sesali. Tapi kini kau selalu menyakiti, janganlah oh janganlah. Hati bertanya, ada yang lain yang kau sayangi. Kalaulah memang ada yang lain yang ku sayangi selain diriku, katakan sejujurnya, janganlah jangan Bersandiwara. Aku tak mau, aku tak mau. Kalau memang begini jadinya, lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Sabit yang jatuh di pelataran, bintang redup tanpa cahaya gemilang, rancang tanpa arah, sesat di jalan yang terang. Aku yang terlena di
dosa padamu, masih pantaskah Biarlah bulan bicara sendiri, biarlah kita kan menjadi saksi. Takkan kulihat walau sampai akhir nanti, cukup derita sampai di sini. Mata terus jatuh sudut pipimu, tak terlintas bermata indah. Aku yang merasa sangat dosa padamu, masih pantaskah mendampingimu? Biarlah bulan bicara sendiri, biarlah bulan kan menjadi saksi. Takkan kualami walau sampai akhir nanti, cukup derita sampai di sini. Biarlah bulan bicara sendiri, biarlah bulan kan menjadi saksi. Takkan kualami walau sampai akhir nanti,
pun tak sabar. Maafkanlah aku, maafkanlah aku, Maafkanlah aku. Kedua mempelai Mas Ilham Yulian Anhar ST, juga Mbak Peri Aprilia AMD yang sudah akan duduk di singgasana dengan langkah yang pasti dan selalu bergandeng tangan, karena sebagai tanda kedua pengantin tidak ingin dipisahkan. Semoga kekal abadi jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan sekaligus kepada kedua orang tua, Bapak Muridan dan Ibu Supriana, dengan Bapak Suhardono dan Ibu Siti Asrurin, monggo kulaturi menemani sang pengantin duduk di tempat yang sudah disediakan oleh panitia. Kepada seluruh hadirin, kami persilakan untuk duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti halih kula aturi dumateng malengga sedaya. Keranten ingkang maringi salam niku sunah, ingkang jawab salam niku wajib. Muga-mugi ingkang jawab salam dipun paringi barokah umur, barokah rezeki, dados keluarga sakinah mawaddah ingkang tasih jumlah, ingkang lenggol dapat dudus. Kita balengke Pak nggih supados rekeng acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Adul kiram al mutaram, para yayi, para ustad ingkang sempat hadir yang saya hormati, kepada kepala desa Ketapang dan juga seluruh jajaran aparatur pemerintahan desa, baik desa Ketapang maupun desa Menggala yang sempat hadir yang juga saya hormati, kepada sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, dan juga para ustadz ustazah yang sempat hadir yang juga saya hormati, kepada seluruh jajaran panitia acara Walimatul Urus yang tidak saya menyebutkan satu persatu, dari depan hingga belakang, dari samping kanan kiri, juga yang di bawah tenda yang saya hormati. Wabil khusus terima kepada keluarga besar Bapak Suhardono dan Ibu Siti Asrurin beserta rombongan pangombyong pengantin dari Menggala yang saya hormati. Teristimewa kepada Saibul Haja, Bapak Muridan, SPD dan Ibu Supriana Separgo Ageng, ugi ingkang kalau hormati. Wabil khusus yang setengah berbahagia kepada Mas Ilham Yulian Anhar, ST, dan juga Mbak Ferry Aprilia AMD Rat yang tengah berbahagia yang saya hormati. Pertama-tama mereka panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, hidayah, serta nikmat sehingga kita semua dapat diundangi pun Saibul Haja, Bapak Muridan dan Ibu Supriana Separgo Ageng. Mugi-mugi makempal kita wonten mriki majelis mangkempal ingkang beto barokah fitini fit dunia atal akhirat. Sholawat salam tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita nanti-nantikan syafaatnya
di yaumil kiamah. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, perkenanlah kami berdiri wonten ngarso panjenengan pinangka pembawa acara, tepatnya hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025. Acara pada siang hari ini acara Walimatul Ursus antara Mas Ilham Yulian Anhar ST, putra Bapak Muridan SPD dan Ibu Supriana SPD, dengan Mbak Peri Aprilia AMD Rat, putri Bapak Suhardono dan Ibu Siti Aswin dari Menggala. Adapun acara-acara sebagai berikut. Yang pertama kata pembukaan, yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga sambutan pertama sambutan penyerahan pengantin, yang kedua sambutan penerimaan pengantin, yang ketiga sambutan Bapak Kepala Desa Ketapang, dan yang keempat penutup, dan dilanjutkan nanti hiburan bareng organ tunggal Sailendra. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, menyingkat waktu sebagai pembuka acara agar semuanya berjalan lancar tanpa halangan satu apapun, marilah kita buka bersama-sama dengan lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran. Kepada yang bertugas dipersilahkan. Allahi wa barakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. فالصلاحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن
فعظوهن واهجروهن في المضاجع واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبتغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bertugas kami ucapkan terima kasih. Untuk acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Yang pertama, sambutan penyerahan pengantin yang akan disampaikan dari Pak Pengantin Putri. Kepada yang bertugas dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san sadidan min ladun wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna sholihati anna lahum ajrun hasanah makisina fihi abada. Asyhadu alla ilaha illallah al-malikul hakul mubin wa asyhadu anna muhammadur rasulullah shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du.
yang saya hormati bini sepuh, tokoh adat, para alim ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah, bil khusus Saibul Bait Bapak Muridan so Ibu sekeluarga ageng kalangkung kagem para kadang panitia ingkang sampun sambiyantu napa ingkang dados hajat ipun Bapak Muridan so Ibu sekeluarga ageng ingkang boten kesupen nggih menika Bapak Kepala Kampung saha perangkatipun lan sedaya kemawon pamomong kampung ingkang sempet rawuh ing mriki dalem. Ugi kagem sedaya bapak-bapak wonten katuran ing mriki dalem ingkang sedaya sampun sambiyantu hajatipun Bapak Muridan sekeluarga ageng. Monggo kita sami tansah rasa puji syukur ngarsa dalem Allah. Dene menapa kita sami tasih dipun paringi kanikmatan inggih menika nikmat iman, nikmat Islam ingkang terutami inggih menika nikmat sehat. Sehingga kita sami saged makempal wonten ing mriki dalem saperlu kangge nyekseni ngunduh mantu nggih teng acara walimatul urusipun Bapak Muridan saha Ibu sak keluarga ageng. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula ing mriki minangkani talang atur saking keluarginipun Bapak Suhardono saking Menggala saperlu ngaturaken napa ingkang dados dipun suwun kala wedal nggih menika tanggal 17 Januari menika sampun dipun laksanakaken. Lah menika kula angsal amanah ingkang sepindah inggih menika kula tansah matur suwun kanthi sanget khususipun kula sak rombongan lan keluarga besar Mas Dono sak keluargi bilih kula rawuh wonten ing mriki dalemipun Bapak Muridan sak keluarga ageng menika tansah dipun sambut ingkang kanthi sekeca lan mugi-mugi menika nggih saged dados penggalihing kita sedaya khususipun saking keluarga Menggala. Kaping kalihipun mboten kesupen kula sak rombongan keluarga ageng Mas Suhardono saking Menggala nggih nyuwun pangapunten kanthi ageng bilih rawuh kula sak rombongan saking Menggala menika wonten tindak tanduk klodak kladu ing pakandikan ingkang kirang prayogi dhateng manahipun keluarga ageng Bapak Muridan saha Ibu. Lan kaping tiganipun ing sanes wedal sing sampun dipun lakoni nggih menika tanggal 27 Januari kala wedal menika sampun dipun laksanakaken ijab lan qabul. Lah menika dipun aturi supados penganten menika pun rawuhaken wonten ing keluarganipun Bapak Muridan saha Ibu saha keluarga besar sing wonten ing Blitang Pak, Blitang Jaya. Lah kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim menika Kang Putra kawula serahaken dhateng keluarganipun Bapak Muridan saha Ibu lan ugi sederek-sederek wonten ing mriki. Alhamdulillah kula sak rombongan saking mriki nggih dugi kanthi kahanan ingkang selamat sehat ginanjar rahayu wilujeng boten pinanggih punapa-punapa. Bapak Ibu ingkang kula hormati, la ing mriki kula nggih badhe pesen sekedhik kemawon.
khususipun kagem penganten kekalih lan tiyang sepah keluargi ageng bapak muridan saha ibu sak keluargi ageng wonten ing mriki. Sejatine Kang Putra menika nggih namung gedhe gambare, Pak. Gedhe gambare mawon nanging secara pengalaman mengarungi bahtera rumah tangga utawi bebrayan wonten ing rumah tangga menika tasih perlu kathah bimbingan. Lah mila yen bocah menika Kang Putra menika kerasan wonten ing mriki nggih nyuwun tulung dipun bimbing supados tujuan anggenipun rumah tangga menika ingkang diwastani sakinah mawaddah lan warahmah menika saged dipun tuju kalian kekalih pengantin kekalih menika. Kinten-kinten pesen nggih namung ngoten. Lah semonten ugi mangke sak badane umpami dolan mriku wonten keluarga manggali keluarga ageng Mas Dono nggih semonten ugi nggih Mas Dono nggih bocah nggih padha dibimbing supados rumah tanggane menika saged kaken-kaken lan linen. Lah menika lek mboten kalih didasari ilmu kepiye carane niku wong rumah tangga niku lek ora ditularke karo wong tua nggih mboten saged. Lah bocah nika nggih secara rumah tangga nggih saged kemawon nanging kaedah-kaedah rumah tangga kan kedah dipun ulur-uluraken diular-ularaken kalian tiang sepah. Nanten napa ilmu menika yen mboten diajarke kalian tiang sepah nggih lari-lari menika tasik kirang. Nah, Allah ngendika yarfa'il ladina amanu minkum waladina amanu indarajat. Artinya pripun? Dan aku angkat derajatmu bagi orang-orang yang berilmu dengan beberapa derajat. Nah insyaallah manten kalih menika kalian Allah mangke saged dipun angkat derajatipun. Mekaten ingkang saking kawula aturaken mugi-mugi Allah tansah paring ridho dhateng kita sedaya lan mugi-mugi acaranipun bapak keluargi muridan sak keluargi ageng menika tansah kinanjar rahayu wilujeng boten wonten setunggal alangan punapa mangke ngantos paripurna. Billahi taufik wal hidayah waridhoi wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi kata penyerahan yang disampaikan oleh yang mewakili. Untuk kepadanya kami aturkan banyak terima kasih. Untuk atas selanjutnya kata sambutan penerimaan pengantin yang akan disampaikan dari pihak pengantin putra kepada yang mewakili dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek jarene Kanjeng Nabi lek nek wong ngucap salam ora dijawab bakhil, medit. Sepeda malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amma ba'dah. Hadratil kiram muhtaramin, para alim, para kiai, para ustad, para ustadzah, bini sepuh, aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Kunjuk dumateng keluarga ageng saking Manggala menika Roko Mas Suhardono kalian Mbak Yuririn soho pengarak pengombyong temanten ingkang tansah kula hormati fa insyaallah ingkang dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala.
Kunjuk dumateng pangembating projo tlatah Ketapang, Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Kunjuk dumateng sedaya keanggotaan BPD, MPD, tokoh masyarakat, tokoh agama, cendekiawan muslim ingkang bersematan hadir wonten siang hari punika ingkang tansah kula hormati. Kunjuk dumateng sedaya para bapak-bapak, ibu-ibu, kepanitiaan walimatul ngurus ananda kami Yuli Ilham, sarjana teknik kalian ananda kami Ferry Aprilia ingkang tansah kula hormati. Kunjuk dumateng Rokomas Muridan kalian Mbak Yu ingkang nandang bahagia wonten sonten punika ingkang hamengkugati. Kunjuk dumateng kadang taruna saha taruni ingkang sampun mbiyantu punapa ingkang dados acara wonten dalam siang punika ingkang tansah kula hormati, insyaallah ingkang dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertama-tama monggo kita tansah manjataken raos puji lan syukur kita wonten dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kula panjenengan sedaya mapinten-pinten kerahmatan, kanikmatan ingkang ngarupi nikmat sehat jasmani, nikmat sehat rohani saha nikmat rezeki. Katitik wonten ing hari punika kula panjenengan sedaya saged mangkempal nuhoni punapa ingkang dados pamundhutipun Rokomas Muridan kalian Mbak Yu nggih punika mboyong temanten kekalih utawi mboyong temanten serimbit. Alhamdulillah syukur kala wau tabuh 11 sampun rawuh wonten dalamipun Rokomas Muridan kalian Mbak Yu kanthi keadaan sehat walafiat mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Nomor kalihipun sholawat saha salam monggo kita sanjungaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta umatipun saking alam kegelapan, alam kebodohan, alam kejahilian tumuju alam terang benerang kanthi risalah ajaran agama Islam lan kita ajeng-ajeng sangafatipun samangkih wonten ing yaumul kiamah lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya ingkang hadir rawuh nyawiji wonten dalamipun Rokomas Muridan ing mriki samangkih dipun akeni selaku umatipun baginda Rasul ing sehingga kula panjenengan sedaya samangkih wonten ing yaumul nguzma berhak nampi syafaatipun saking baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nomor 3 pun kula ing mriki kumawantun ngadeg jejer wonten ngajengjeng hadika sami mboten ateges tiyang kawula ngetingalaken dedeg piatek kula saha endahing busana. Ananging kula ing mriki awurat ngemban jejibahan saking Rokomas Muridan kalian Mbak Yu supados dados talangatipun Rokomas Muridan keluarga agung. Awit wonten ing ari punika Rokomas Muridan dereng kepaten matur wonten ngajengjeng hadika sami wonten ing siang punika Rokomas Muridan saweg nandang bingahing manah. Nggih punika saged hamisuda ingkang putra. Nggih punika ananda kami Ilham Julian Anhar sarjana ST kalian ananda kami Ferry Aprilia sarjana kebidanan. Alhamdulillah syukur sampun dipun icap kabulaken rikala tanggal 27 Januari sah secara pemerintah, sah secara agama. Lan mugi-mugi kanthi donga kula panjenengan sedaya ingkang hadir rawuh wonten dalamipun Rokomas Muridan mriki samangkih kita dongaaken pengantin sarembit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah lan mugi saged membina rumah tangga ingkang baiti jannati Allahumma amin. Lan mugi-mugi dipun enggal-enggal paringi momongan ingkang soleh lan solehah saged dongaaken kedua orang tuanipun Allahumma amin. Salajengipun ing mriki kula ingkang dados talangaturipun Rokomas Muridan kalian Mbak Yu ngucapaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan atas rawuh panjenengan sedaya para bapak-bapak, para ibu-ibu ingkang saking telatah Menggala kala wau tabuh 11 sampun dugi wonten dalemipun Mas Muridan ing mriki.
Mbok bilih kula ing mriki ingkang dados talangatur utawi keluarga besar wonten ing congking mriki anggenipun nanggapi para bapak-bapak, para ibu-ibu, para kadang sedaya kirang pas wonten manahipun sedaya pangarak pengomyong saking Manggala kula ingkang dados talangaturipun Raka Mas Muridan ing mriki mawantu-wantu nyuwun gunge samudra pangarsami ingkang kathah awit namung dugi semanten kegiatanipun Raka Mas Muridan anggenipun nanggepi para bapak-bapak sedaya. Dumateng para bapak-bapak ingkang tansah kula hormati, mbok bilih wonten solah tingkah lan bawanipun keluarga besar saking Congking mriki anggenipun nanggapi para bapak-bapak saking Manggala sepidah malih tiyang kawula ingkang dados talangaturipun Raka Mas Muridan mawantu-wantu gunge samudra pangarsami ingkang kathah. Dumateng para bapak-bapak pengarap pengomyong ingkang dahat kinurmatan, kala wau sampun dipun aturaken dutoning wicara saking Bapak Hardono saking Manggala bilih rikala tanggal 27 kula utawi Mas Muridan sekeluarga ageng nyuwun pengantin sarimbet dipun aturaken wonten dalemipun utawi wonten bale wismanipun Raka Mas Muridan ing mriki. Alhamdulillah syukur wonten ing siang hari punika pengantin sarimbit sampun dipun aturaken dipun rawuhaken wonten ngajengipun Njeng Hadika Sami mboten wonten ingkang kirang setunggal punapa-punapa. Dumateng para bapak-bapak ingkang tansah kula hormati kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin panganten sarimbit kula tampi kalian asta kalih lan mugi-mugi kita dongaaken bareng sesami ke pengantin sarimbit samanggih dados keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah lan warahmah lan saged membina rumah tangga ingkang baik di jannati Allah amin. Kula ing mriki selaku paklikipun ananda kami Ilham Julian Anhar sarjana ekonomi sarjana teknik badhe nyukani napa jenenge nggih kados bapak wau. Oke. Jadi Ananda Ilham sekarang Ananda sudah menjadi seorang pemimpin. Karena yang namanya pemimpin bukan hanya kepala desa, bukan hanya presiden, bukan hanya bupati, bukan hanya gubernur. Mas Ilham pada kesempatan hari ini sudah menjadi pemimpin daripada Ananda kami Ferry Aprilia. Baik dan buruknya keluarga Ananda tergantung kalian berdua. Dan pesan sedikit, Ananda Ilham harus bisa menerima apa yang menjadi kekurangan Ananda Aprilia. Dan begitu juga Ananda Aprilia harus bisa menyadari dan menerima kekurangan atau kelebihan daripada Ananda kami Ilham. Dan mudah-mudahan Ananda berdua menjadi keluarga yang bahagia dari sekarang sampai nenek-nenek atau kakek-kakek nggih. Dumateng para bapak-bapak ingkang tansah kula hormati, namung kap semanten atur kula mbok bilih wonten kelenta-kelento atur kula saking awal dumugi akhir ingkang boten meranani wonten panggalih para bapak sedaya tiyang kawula ingkang dados talangaturipun Raka Mas Muridan kalan Bayu nyuwun gunge samudra pangarsami ingkang kathah dumateng Allah Subhanahu wa taala tiyang kawula nyuwun maghfirahipun saking kula cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula sembahken dumateng Pangkripta Hadijara nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi kata sambutan penerimaan pengantin. Kepada yang mewakili, saya aturkan banyak terima kasih. Untuk yang selanjutnya, sambutan Kepala Desa Ketapang. Namun sebelumnya kepada Bapak Ibu hadirin yang hadir, karena beliau pada saat ini ada kepentingan yang tidak bisa ditinggalkan. Maka untuk beliau mohon maaf yang sebesar-besarnya dan tentunya kita langsung saja untuk acara yang penutup. Baik Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, untuk acara penutup ini, karena selesai sudah acara demi acara, semuanya berjalan lancar tanpa halangan satu apapun, maka untuk kepada kita semua yang hadir, marilah acara kita tutup bersama-sama dengan lafaz hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, demikian tadi acara demi acara
Tentunya saya sebagai pandu acara dari awal hingga akhir banyak sekali kesalahan, kata-kata yang kurang pas, yang kurang tersusun, yang boten ngersakaken penggalih panjenengan. Tentu ini pun saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih atas perhatiannya dan akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.